Amerika njaluke Selat Hormuz dikuasai dekne ya ora iso Selat Hormuz nggone Iran rek. Oh karepe ku nyerang Iran kan arep nyaplok Iran, nyaplok minyak karo nyaplok Selat Hormuz. Mirike ya. Ya ora Selat Hormuz kapal-kapal lewat kan dikuasai Amerika kan do bayar pajak lewat kapal lewat. Pajak di Amerika. Karena itu Iran senjatane nuklire ra entek. Ngeri. Karo rudale. Cina ya ora bakalan meneng kok. Dari karo Taiwan barang apa engko? Taiwan barang arep diserang. Taiwan. Ya Taiwan gon liwak arek. Iku Cina ku tetep ngirimno senjatane nang Iran kok. Wong Iran sing nukoni minyak Iran iku 80% Cina karo Rusia. Rudal-rudale Cina tetep dikirim nang Iran karo Cina. Cina rudale pirang-pirang. Nek delok iku panik HP. Pesawate anune apa jenenge? Alat nuklire lho Pak ngeri-ngeri. Iku nuklire Iran ditokno tenan lho kocar-kacir kok. Israel. Iki sing goblok iku Israel. Israel iku nggo alat karo Amerika ning malah remuk negara. Malah. Lah remuk lah kok Iran arep nuklir nang Amerika apa rudal nang Amerika kan ado. Rudale mlebu nang Israel kabeh. Israel. Saiki sewengi 10 ra Mumet. atas gedung. Mumet ta, sak wong-wonge ajur. Iki ditutup neh karo Iran kok. Kapal Amerika dini mlebu sing rusak rajo. Diusir kon ora ya dibudal tenan entek. Kok iso ngono ya, Pak? Karepe Amerika kan nyaplok Iran. Milih enake ya. Ya ora dicaplok minyake iso Selat Hormuz sing liwat kapal-kapal dipajeki. Liwat-liwat dipajeki Amerika, Iran kalah kan dipajeki Amerika kabeh. Perang dunia. Tenan. Ku Irak Israel do perang kabeh. Amerika. Iki sing bahaya iku sing mesakno ya Arab Saudi, Qatar. Kena dampake ta, Pak? Ora trimo kena lho pangkalane nang kono. Heeh. Diserang nuklir. Wong kaji-kaji barang ora iso do mulai re. Sing kaji iki iso mangkat ta ora? Sing wis nek kono lho para iso mulai. Heeh, sing umroh-umroh iku. Iku negara sugih-sugih kok bodine diajar karo Irak karo Iran. Irak kan nyerang terus iki nang gone Qatar karo Kuwait karo Uni Emirat Arab. Tebar. Padha Irak kan didam be Amerika. Parah. Kena dampake ya Indonesia barang, terus ekonomine Pupuk iku dampake wong pabrik petrokimiane Heeh. Amerika nang gone Timur Tengah diajar budale Iran. iki apa jenenge iku? Indonesia melu ekonomine melu obrak-abrikan kabeh. Temenan. Bahaya. Kowe lu apa? Lha saiki kudu apa? Dagang aku nang jas. Pak, tapi iso nyawang. Bilimu udah payu larang ini. Ya murah ini. Hah? Datang petang atas. Ini channel gede tak jual 450 semua. Ya, ini enak itu betul.